Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange akeh tok meko kae. Karo udut, masa udut. Domonge kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Wedan kaya teng dicemplungke teng kawah Condro Dimuka nene. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkreng ae anggur metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu hayate kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah iya jenengan ora ngemat